Membangun bis susu kepuyuh. Bu, susah menenek wis sangang wulan gari ngenteni 10 dina mulo diarani met. Meteng. Jarene ajeng metu rasane mateng. Teng. Nggih, Bu. Kula gadah anak telu derenate meteng kula, Mas. Ya Allah, susah di atas susah. Ngono kok wani karo wong tuwa, terutama ibu. Ibu niku keramat, wali sing manti dongane, sing tanpa jabatan, sing tanpa bayaran. Dhewe kos niku pira bayare, nyusu ibu niku pira bayare. Dengan kasih sayang kok ana anak wani karo wong tuwa, mergo mboten ngerti sejarah. Napa malih nek pas lahiran, biyen kula ter madrasah kandhani ustaz kula. Waktu kami lahir, ibu yang tersiksa, ayah bingung tak karuan mana tujuannya. Pak ini ya bingung karo dukune bayi, bapaknya apa nini, tolong supaya anak saman metune gampang kabeh dibuka. Lan apa bae, pintu dibu kak, jendela dibu kak, kuali dibu kak, kendel dibu kak, pawone dibu kak. Bapake kok ora metu-metu apa sampean iki katokan? Haa, katoke ya dibu. Lho, wong biyen kan ngoten niku. Nggih napa mboten? Ya Allah, susah di atas susah. Mula anak aja ngasih wani karo wong tuwa, sebab kasih sayangi awake dhewe, ridhane awake dhewe gumantung saking wong tuwa. Ridha Ilahi karena ridhanya. Murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada pacarmu, lebih sayanglah pada biangmu. Bila kau patuh pada lurahmu, lebih patuhlah pada simbokmu. Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air pentilnya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Amin Allahumma. Kok guyang-guyang apa tuh mbah? Lah kan jenengane kuwe isine susu, lah nek jenengane pabrik ya kuwe. Bu, anak ngerti sejarah tidak akan berani sama orang tua. Begitu juga akhir-akhir ada tiang ajeng damel khilafah, khilafah Islamiyah, teriak Allah Akbar, Allah Akbar. Polisi bingung ngasih polisi ini muni sami Allah liman hamidah. Pak TNI bingung ngasih muni robbana lakal hamdu. Sebab napa? Dia tidak tahu sejarah. Kalau mereka tahu sejarah, Mbah Hasyim Asy'ari kurang pinter apa nih, Mbah Wahab Hasbullah kurang alim apa nih. Iki we digawe Indonesia Pancasila Bhinneka Tunggal Ika, Undang-Undang Dasar 45, NKRI harga mati. Niki wis titik. Kalau tahu sejarah, mimpi di siang bolong ajeng damel negara khilafah. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Lho niki sapa? Seorang seneng maulid kae. Sejare maulid bid'ah dulalah. Ya karepe kono ora seneng maulid ora apa-apa. Nek awake dhewe bar maulidan kok entuk grup petayamum ning jagan mangan bareng. Akur nggih. Akur napa mboten? Kono ora seneng maulid ora patheken. Dewi tetap maulidan. Sesuk nek bar ngeten iki entuk berkat ya digaei padha akure. Amin Allahumma. Lah Indonesia niku Bhinneka Tunggal Ika kok. Jangankan Indonesia, Kalimanggis niku wis komplit. Nggih napa mboten? Nggih, maka kita saling toleransi. Itu yang diajarkan oleh Nabi dan tuntunan agama adalah rahmatan lil alamin. Tak dididik neraka, neraka. Lah nek awake di neraka kono kok swarga, kono ke wong sithik. Apa ning neraka ning swarga ora katisen. Nggih napa mboten? Swarga neraka ki dudu hake awake dhewe kok. Swarga neraka niku nggih Gusti. Nek awake dhewe kok mlebu swarga mergo kasih sayang Gusti Allah, nek awake dhewe mlebu neraka wis sak pantese. Kenapa mboten? Kenapa mboten? Ngono kok dikapring-kapring. Mula kedua ngerti sejarah. Wis aku ben ora dadi, mergo nek tekan bab iki aku mesti dadi wae. Nggih niki berak nadi selingi lagu nggih.
Boten apa-apa nggih. Kasidahan apa dangdutan? Oh, niki pinter iki. Kasidahan campur sarian, balasikan komplit. Sing siji ora iso nyarutang. Konek cara pondok pesantren iku isim maf'ul berarti anak yang dilahirkan. Jangankan kita yang butuh syafaat, Bu. Dewe butuh pitulungane Kanjeng Nabi napa mboten? Jelas butuh. Abang salat mong sirahe dhewe bocor kok ora butuh pripun. Allahu Akbar. Ting ting ting. Aduh, yamene bakso wis teko. Loh, sirah kok bocor tekan bakso. Allahu Akbar. Tetot. Syume. Sami Allah liman hamidah. Assalamualaikum. Waduh, pajek kita kau muniuno. Solat sirai dewi bocor tekan tindi. Mula butuh pitulungane Kanjeng Nabi. Dewi jelas butuh Kanjeng Nabi. Jangankan kita aras mon bergetar. Fantasial arsyutara bahu insti besyara. Aras bergetar. Wahwan podo mateng. Ngasih malaikat memocotas. Bi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebab napa lahir Kanjeng Nabi beda karo lahir anak-anak Kalimang nggih beda. Nek Kanjeng Nabi luar biasa, nek anake dhewe kan critane macem-macem, ana sing ditokke rak metu-metu akhire jenenge Ahmad ngadenan ngedene tenanan, ana sing nggih memek kopi nggih penek anu jujuk tiba dhewe mulo jenenge Ahmad dal diri lah kok medal sendiri malah dijekne ning sawah kok mbrojoli ning nggon kalen suker kabeh mulo dijenengi bejo sukran. Lha iki anake dhewe macam-macam tapi Kanjeng Nabi beda. Wa dhatilah bi sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Kanjeng Nabi lahir sujud tahmid maca tahmid syakiran syukur mergo jadi matahari dunia.
hamidan ka'anagul batru fit tamami. Mula kita sambut anta syamsun anta badrun anta nurun fau kanuri anta iksiru wa ghali anta mis bahus suturi. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasulullah. Anta syamsun kau bagikan matahari, anta qamarun kau bagikan bulan, anta nur fakamur kau cahaya di atas cahaya, anta rahmat ini dan yang terang yang menyinari jiwa ini. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Luti alam anta syamsun anta badrun, kau bagikan matahari, kau bagikan rum bulan. Loh, ini lawan saya kita terbiasa. Tapi ana minhum surak seneng karo Maulid niki bahas liwat Google, liwat sosial media, liwat media sosial, liwat YouTube, Yunah, Yunatemi, Yupaijah barang kowe. Niki memberikan isu, Maulid musyrik, mergo apa Kanjeng Nabi dipadakno senyenye? Loh, karena apa? Dia tidak belajar karo kiai. Belajare karo Google radhiyallahu anhu. Loh sinau karo Google. Google itu opini, Bro. Opini ku iso bener iso salah, wong pendapate wong ngene mboten. Mula tiyang kudu duwe guru sanate jelas. Ki Maulid biyen sing ngajari sapa? Salatmu sing ngajari sapa? Sumben dhewe dilat dialandrat, sumben tekone malaikat. Mam, dalem malaikat. Kowe kok salat kaya ngono sing ngajari sapa? Google, ya malaikat ra ngerti, gebuk sampean. Mula kudu duwe guru. Lah nek awake dhewe ngerti sigot anta samsun anta badrun kuwi sigot mubalagha. Sigot sing berlebih karena rasa tresno. Lah wong nek rasa tresno ki ra kena dibantah ta ora kena salahke. Ngono mboten? Oh, sayangku. Laut pun kudaki, laut pun kudaki. Laut pun kuseberangi. Gunung pun kudaki untuk mengejar oh cintaku Susi. Muni ngono kok. Ngene apa mboten? Liwat kuburan aku ora wedi. Nggo kawan aku tetap tak oleh-olehi. Oh Susi, ketika malam pun tiba, menggelora jiwa dengan menggema kata cinta. Bersahdu dalam raga, memecah angkasa. Aku pun akhirnya tidak kuat menulis WA bernadakan cinta. Nada cinta aku tulis di balik jendela. Aku pun iba karena ada rembulan purnama. Aku pun malu karena ada bintang yang mempesona. WA bernada cinta akan kukirimkan kepadamu, oh cinta. Tapi tidak terkirim karena pulsa nante. Akhirnya jadi kukul mas. Lu wong tresno kok. Gina mboten? Gina mboten? Wong ayu. Padahal sakali manggis ora ana sing ngalem nek bojone sampean ki ayu. Tapi mergo wong seneng akhirnya dianggap putihnya salju tak seputih wajahmu. Ya sah wae wong seneng kok, padahal bojone tukang memek kopi karo nandur pari ya tetep ireng. Ngono dilem putih ya karepe. Tapi nek wong sengit ya ora kliwat wates. Ngene mboten? Hitamnya dandang tak sehitam bokongmu. Ya karepe wong sengit kok. Niku sigote mubalaghah. Wong ngasi ana wong rasa tresna iku lho, Bu. Bu. Wong kowe nek seneng kadang edan. Kene mboten. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasa. Tau ngrasake jenengan, Bu. Lu mergo wong tresna kok. Bulan dewi ngalam anta samsun sah, anta komarun sah, anta nurun fakonur gisah, anta iksiru wa gholisah, anta misbahu sudur. Amin Allahumma ya Rabbal. Cekaos Kanjeng Nabi lahir di bopong si Abdul Muthalib di Cek Tawaf. Sopo wongi gelem moco dungo niki. Niki ijazah saing guru kula Kiai Haji Gus Nur Salim. Niko mergo sering moco sholawat Bu. Kali amalane waqiah sampun tindak haji kali umroh nembe ping 58. Ping pinten, Pak? Ping 58 jenengan pun ping pinten? Ayo mangkat to. Mangke jenengan daftar kali komandan Isulis. Niki kula damel agen ten Temanggung karo Magelang.
Nggih, monggo. Insyaallah mesti terjamin. Sampai rak mangkat kalau diwelehke jenengan wis do ngerti omahku. Insyaallah tetap berangkat. Saya satu tahun dua kali, satu tahun dua kali. Bu. Salawat iki mangke dipun waca. Nek jenengan hamil, ngertos hamil nggih? Bakda subuh ping 3, bakda maghrib ping 3 sebelum epe-epe buka dastere user-user wudel beteli. Saya nomor kali ini anak tasih balita, bakda subuh karo bakda maghrib wacana ping 3 cekel pilingane sebul bumbunane. Insyaallah makin berkarakter karo Kanjeng Nabi Muhammad. Yuk sholawate tak ijazahke jenengan, muga-muga wonten manfaat, sing gak dapen iso ditulis, sing gak HP iso direkam, kena ge oleh-oleh engko nek bali. Ngoten nggih Bu nggih. Aja ngasih jenengan tikoni karo garwane, "Nek, napa kek? Zaman mau kondi, ya pengajian. Sing ngaji sapa, Nek? Sing ngaji mbok kiane kok ganteng bagus." Lah kok ngono tok, ya kudu entuk oleh, oleh tak waca nggih. Alhamdulillahi ladzi a'tani al-mustofa ya sayyidal ardani. Pun apal Bu? Pun ate mireng napa dereng? Lho, buantere kados ngeten mboten mireng jenengan. Oh, nembe sak niki. Yuk baleni yuk. Alhamdulillahi ladzi a'tani al-mustofa ya sayyidal ardani. Pun apal? Apal karepmu ora apal ngundang maneh. Habis sore kok. Bu, mangke kula tuliske nek butuh nggih. Muga-muga manfaat. Kanjeng Nabi niku ing derajat al-mustofa. Dhewe nek donga mesti lantaran kali al-mustofa. Buktine napa? Ya Rabbi bil balik maka sitana wafir lana ma ya wasi al karam bersama ya Rabbi bil ya Rabbi wahai Tuhan kami bil Mustafa dengan Muhammad yang dipilih. Balik sampaikan ya Allah ma semua doa qasidana yang telah kami sengaja waghfir dan ampuni ya Allah ma segala dosa mamato yang telah terlewatkan ya wasyal karami wahai Nabi yang luas kemuliaannya. Amin Allahumma ya Rabbal Kanjeng Nabi nuk pinilih nek donga niku diwaca paringi anak muga-muga anak niku sing pinilih SD jadi ketua kelas, amin. SMP jadi ketua OSIS, amin. Kuliah jadi ketua BM, amin. Ning pondok jadi lurah pondok, amin. Balik Kalisari jadi RT, amin. Loh, siapa penting kan terpilih. Gimana pembahasan? Ten mriki niki, sing ken ngaji nembe kula. Berarti jenengan milih kula. Sing terpilih ku, kula. Kalau suarane pun esek, itu karo Gusti. Gusti suarane sae, gemblondong sae. Ning ora kepilih kira-kira mangke sing disangoni kula napa Gusti? Mas tuh sangu sing akeh. Sangune tetep beda to, Kang. Wong Gusti mangke gur kumanan donga kok. Gena mboten. Roma irama rawuh, suarane apik, tapi ora nyanyi. Kalau suarane elek tapi kok nyanyi. Ada dua cara kematian. Kula sing terpilih sing entuk bayaran kula napa Roma? Kula wong kula sing terpilih kok. Mula ndonga al-Mustofa Ibu ya. Anak dongake al-Mustofa. Sing nomor kali ya Sayyida. Ya Sayyida niku bendoro. Bu. Pengin anak dadi bos napa pengin dadi jongos? Pengin anak dadi atasan napa bawahan? Pengin anak dadi juragan napa karyawan? Lho, penak dadi bos. Iki sing ning dhuwur ki ana bos, ana jongose. Jongos niku cara Jawa Timur niku pembantu. Lah niki pembantune kula. Ha mosok bos karo jongos kok akeh jongose iki apa ora kewalat. Iki ya tetep akeh bose. Senajan wektu iki aku kudu kalah, mergo engko bengi entuk job dadak. Wis tak nyangke, wangke muni 2 juta, apa lah sampean rebukan karo Pakdi kok 1.300.000 iki.
Wong aku ki magarepe tak makleri 500 ngono kok. Konangan Mas. Wis sepira-sepira ta, Nak? Mumpung tekan kene ya ngeki bebungah. Engko bengi dipancing Pak Lurah ben. Nuwun sewu, ini grup Kidung Karawang Femina satu-satunya kosida sing saged wayangan namun iki. Yang lain tidak bisa. Aku ora ngunjukke tapi belum ada buktinya. Kosida putri sing saged wayangan gur niki. Lah niki grup sing paling alit Pak Lurah, bocahe gur papat. Niki paling alit. Wonten sing sedengan, wonten sing agem gamelan, ana sing bocahe 16. Beto gamelan, beto alat komplit. Niki ya kuwe ana rega ya ana. Ayo ngono kok. Amasa danane sithik kok kon gowo akeh. Wong niki mon jane kliru niki kok. Jane sing mangkat lanang wedok, berhubung kula ajeng jarine iku nek ngrayu pintere Gus, promosi Gus. Angger dina Gus, promosi Gus. Ora promosi ora patek enak. Mungkin iki terkenal ning YouTube kok iso promosi. Niki grup sing paling alit Bu, wonten sing grup sing ageng. Monggo nek pas mantenan, pas sunatan, pas kol, pas kajatan, pas merti desa, terus pas ana acara pegatan bareng iki kosidan apa-apa kok Bu. Amin Allahumma. Ya Rabbal Bu. Ya Sayyida. Ning Kanjeng Nabi niku pernah ngaku. Ana sayyidu walati adama wal fakhr. Ingsun bendarane anak Bani Adam salam dunya, tapi Kanjeng Nabi rak sombong. Yo juragan tapi ora sombong. Aja bumesuke banjur sliramu pamre. Bondo dunya rak mulih nek wis mangkat ra iso noleh. Kene mboten aja sombong. Aja bume ayu banjur sira kemayu. Elengo tuamu kempot perot wis ora kok payu ora ayu nek nyanyi ora payu. Aja bume bagus banjur sira kembagus. Bagus nek ora urus ambune prengus kaya mambu. Iso muni wedhus kok adem nggon kuwi. Ya Allah, Bu, Kanjeng Nabi ora sombong. Mula nek jenengan macake donga niki, sok ben anak dadi juragan tapi ora sombong. Amin Allahumma. Ya Rabbal, aja dumeng ganteng banjur sok ganteng. Elinga tuamu boyokmu bungkuk ra iso ngadek wong bungkuk kok kok aeng. Baik yo manut kuwi kok ae. Allahumma shalli ala Muhammad. Sinawar tiga Ardhani, ayo sering maca selawat iki, muga-muga anak menjadi harapan bangsa, agama serta negara. Tak baleni sekali lagi dengan tampi nggih. Alhamdulillahi ladzi a'tani al-mustofa ya sayyidal ardhani. Kok nek durung saged tak tuliske. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Sing nomor 3 jenengane mulut iki sing paling bener. Bu. Bulan iki Rabiul Awal paling kathah ngagem mulut ibadah. Nek poso, raga, kali nyawa mboten dar sego. Nggih mboten. Nek haji umroh arta kali tenaga. Nggih, sing damel ibadah. Tapi nek mulut, mulut Rabiul Awal niki ibadah ngangge mulut. Sebelah mereka musholamuni Allah ya Rabbi sali ala Muhammad. Allah ya Rabbi sali ala Muhammad. Sing nom-nomuni ya Rasulullah salamun alik. Sing sakelas balurah muni serakal bareng maraban ya medus sakar ngombe wedang tek 3 gelas. Sing ibu-ibu ngwadeg bareng marhaban ya nurul aini marhaban marhaban jantel khusaini marhaban. Sing tak senengi serakal ngaduk bareng karo ngemik anak. Iso bae.
Napa mboten angsal oleh Bu ngemi anak berjanji karo ngaji oleh. Oleh mboten wonten larangan. Lah timbangane anake rewel jenenge ora berjanji ora ngaji. Ngemi anak wektu ngaji karo berjanji oleh, tapi tak suwun jilbabe jilbab syar'i sing nutupi dada. Kula wingi nembe ngaji saka kandangan. Kula nembe ngaji Bapak Ibu, monggo kita hormat maulid mulut kali mulut. Lho kok ana ibu muda ning ngarepan. Anake njaluk mi. Ngono kok ora ngerambu-rambu to, Mas. Dia langsung dibuka, ngono acotke dlut. Wah. Ya Allah Gusti, kula nek susune sepira wae entek, Bu. Tapi nek pabrike sapa wae tetep gledhak. Kiai lho perasaan apa meneh tukang syuting. Lho tenan, oleh ngemi anak oleh, carane pripun pakai jilbab syar'i. Kadang nuwun sewu, Pak. Gurmu jenengan tak elike. Kadang nek sing ngriki selanah, iki sing wedok ya nesu-nesu, Pak. Bu, kok yo ngisi-ngisini berjanji ngaji kok ngemi anak. Cewek itu yo jek nyomi dhewe malah ngono. Lah kan repot yo Mas yo. Mumpung iki ketemu tak elekke. Oleh Bu, carane pripun? Anak kok njaluk mi langsung dirangkul, daster dilereke, ngono dicodolke, anak dislodokke, terus melu berjanji goceki tangan kiwa. Jenengan melu berjanji. Amin. Allahumma ya Robbal. Lho tangan kiwa sing kene ngemiki anak, tapi yo kudu konsentrasi. Wingi ngene kula anake tiba kok. Nggih, bar muni srakal terus dene ndelok pas bowo. Wong wedok bowo. Wong wedok bowo nganggo nada dhuwur. Assalamu wassalam alaika ya Rasulullah. Tangan tengen bopong anak mboten sadar ucul ge nutupi kuping anake tiba. Ya Allah Bu, maca selawat pakai mulut apa pakai lutut? Mulut apa lutut? Mulut diarani bulan mulut. Ora ana maca selawat ya Rasulullah. Ya ra mungkin kene apa mboten. Wong sakniki niku bulan Rabiul Awal kata sing selawatan kok. Kula wingi nembe mau dalu nembe ngaosen batang. Cangamen sing biasane selai ijo. Niku lagune genti ya, Pak. Saestu greng na ya sirlana kulal umur wa afina na ya sirlana kulal umur wa afina. Daripada pacar beneran pikiran pusing tidak karuan min kuliah min abala au ani. Tak cipoke duitnya aku menel sebelah muni salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah nyotakai. Alhamdulillah si nomor telu kok palamu ni cendol dapet cendol dapet mohra takai yang mulut yang menyesuaikan. Alhamdulillah remaja sing ora ning masjid ora ning musala aja dipoyoki. Wong ning jagan iku dhewe perjanjian kan. Marhaban ya Nurul ayo marhaban jatel kuca ini merdeka. Yo ben wong maca selawat. Selawat iku bebas iki. Jenengan aja fanatik. Suraka lagune kudu ngene. Mor ayo canom-nom mboten gelem. Ngene apa mboten? Anem ya sak versine wong seni, seni itu sentuhan nurani ya sak mudenge canom-nom. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ya Habib salam salam alaika bersama salawatullah alaika. Yo ben wong cah nom lagune nggih campur kepengin cerita karo sapa yo karep
karepe. Gino mboten? Gino mboten? Nggih, sak karepe. Aja muni, ya Nabi. Pripun nika? Lali aku palan. Ya Allah, monggo meniki salat selawat. Bun, Bu. Pak, mulut berarti ibadah pakai mulut. Napa salah? Niki sing paling bener. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah mon maca shalawat, malaikat mon maca shalawat, mulo awake dhewe ya kudu maca shalawat. Niku nek lagune nek wektune ci ana judule sawangen. Nggih, wong Gusti Allah shalawat. Ngoten nika. Wa masallallahu rahmat. Man anja'akum yaumal qiyamati aksarukum aliyas shalah. Wong sing paling slamet donya akhirat, wong sing kathah shalawate. Ana omah maca shalawat, ana sawah maca shalawat, ngopi kopi mangkat shalawat, ayo ngaji maca shalawat, umbah-umbah maca shalawat, olah-olah maca shalawat, ngedusi bocah maca shalawat, nek bengi turu rumah maca shalawat. Niki praktek kepenak umbah-umbah Allahumma sholli wa sallim ala karumbah-umbah oleh ngulek lombok sholawat Muhammad sholawat mesti sedep mergo kanjeng Nabi mboten nate nyacat daharan anak didusi banyu mlebu pori-pori kanthi sholawat. Niki mlebu karakter kanjeng Nabi Muhammad. Napa malih jenengan wis wedaan livernan gincuan sedoan minyakan cugo keselanang cekel bangkean karo sholawatan pakmu ana apa. Allahumma salli wa sallim ala hasilana langsung serakal to Bu. Wa sallallahu Muhammad langsung muni ngono. Ana selana kok disugui wis jaser telung dina ora digumbah, pesing ambut uyu bocah, kene nggo kepating clemah, kutange bedah sebelah, sandate rapiah, ge mlaku gemblang-gemblah, turune mlumah, diwalek mengkurep, wong lanang gagah kaya apa? Tetep ngene. Ya Allah, kene apa mboten Mas? Nggih wong lanang iki dirusak kok. Mula kadhane salat, mun tak tutup mulut niki dengan cerita. Kula niki akhir 2010 tuku musola Bu. Wonten musola didol kali TPQ ten Bojo Campurjo Jalan Semarang. Kula aslinipun arah Kaliwungu. Akhiripun setahun kula gadah utang 155 juta. Kata napa kata? Keranten kula niku nyekel selawat. Ternyata selawat iki kena nyaur utang. Mula kula gadah donga ben cepet saged nyaur utang. Tiang mriki wonten sing gadah utang mboten? Oh kata. Kendaraane ijik kreditan nggih wajan baskom ijik mendringan. Ora apa-apa jenengan tak kei selawat ben cepet lunas utange purun. Niki sing ijazahi guru kula Kiai Haji Norehan nika keturunan Sunan Muria sing nomor 9 berarti putu jeneng Sunan Kalijaga sing nomor 11. Bu jenengan tulis doa nyaur utang. Sing gak ada HP iso direkam, sing gak ada apa iso ditulis. Niki penting. Nggih, muga-muga manfaat barokah. Nek butuh jenengan ngapalke doa mau makan, jenengan ngapalke doa nyarutang. Ditulis ning arep pas salatan. Belek cepet iso, nggih. Monggo, kula ijazahi. Sing banter nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sing banter. Bismillahirrahmanirrahim. Niki judule doa nyaur utang. Allahumma bayaro. Amin. Lan jenengan kek donga kiai kok pala diguyu to Bu? Bu, jenengan wong Arab apa wong Jawa? Lah kok ora ngerti nggo basa Jawa? Itaku bidu'aikum yakini dungamu. Awak ada yakin ki kanggo basa
Jawa. Wong kadene basa Jawa ya ora ngerti kok. Lho, bar maca Allahumma bayaro, atine ditata kanthi kuat, matur kali Gusti Allah, bayaro, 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 selawate niki monggo diwaca. Kalau sampai iki nggih, monggo ditulis. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin sholatan ahlil aradina wa ya rabbi lutfakal khafiyah wal muslimin. Niki doa selawat gawe nyaur utang. Ini utang kok didungani sing utangi ya ngamuk to, Bu. Nggih. Pak, rokoke duit rokok didungani Allahumma duit teko. Ayo ngamuk. Ya didungani karo diikhtiari ya tetep dibayar. Mula dungane Allahumma ba ya ro. Amin Allahumma. Bu. Di samping maulid ana sing mulut kana wong ora seneng maulid, maulid mulut niki diancam kalian Kanjeng Nabi. Manusia salata faqad akhta atariqal jannah. Man utawi satane wong silai manusia kang dilalehaken sapa man as-salata maca selawat faqad akhta amangka teman-teman akhta luput tariqal jannah mlebu dalane swarga. Berarti sing ora gelem maulid, ora gelem maulid, ora gelem mulut, ora gelem maca selawat, jauh dari surga. Naudzubillahi min. Naudzubillahi min. Bu, cekak Osman wekdalipun sonten niki awake dhewe memasyarakatkan selawat dan memasyarakatkan selawat. Cinta selawat insyaallah selamat dunia tekan akhirat, dekat kali kanjeng Nabi Muhammad, selamat tekan sekarat, sok ben mlebu swarga darun nikmat, sebab maca selawat tanpa ragat, ragate gur ilat. Orang butuh iman. Wong dolan-dolan jalan-jalan maca selawat ora apa-apa. Nggih. Ilat, sing penting gelem selawatan. Salat pendek, sallallahu alaihi Muhammad. Selawat sing dawa iki kathah. Monggo sak senenge jenengan. Muga-muga siji awake dhewe hormat iki entuk oleh-oleh semangat nek maca selawat. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Sing nomor kali ya ibak dumateng Kanjeng Nabi. Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Nek awake dhe cinta terhadap Allah, syukur terhadap Allah, yuk manut dateng Kanjeng Nabi. Siji, Kanjeng Nabi niku akidah kuat. Kanjeng Nabi selamat mergo duwe la ilaha illallah. Awake sampun kerasukan iya kana butuh wa iya kanas. Namung nyembah karsani Gusti Allah, nyamung jaluk tulung ngersani Gusti Allah. La ilaha illallah Kanjeng Nabi mengku sifat sekawan. Nek awake dhewe ngerti la ilaha illallah, ayo belajar malih niki sifat sekawan, muga-muga saged manjing. Siji, lahu subutun. Kanjeng Nabi niku jiwane istiqomah. Pernah dinyangkaru wong kufir, kafir Quraisy. Matur kali pamane Abu Thalib. Abu Thalib kondo kalian Kanjeng Nabi, mat munduro alon-alon mat, ojo mau terus no agamamu ikini-kini dati resah munduro mat. Kanjeng Nabi jawab ami lawadu usam sa'alil yamini awil komaro alal yasari ala anatruka hadal amru la atruku. Paman, jangankan harta tahta wanita Toyota niki nek wong kafir kures kok iso ngedunke sengingin yang tangan-tanganku, rembulan yang tangan kiriku, saya sejengkal pun tidak akan mundur dari perjuangan agama. Lahu subutun. Muka-muka termasuk awake dhewe. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Rabbal. Cintaku kepada Islam makin lama makin dalam, walaupun banyak hambatan, halangan serta rintangan, diriku tetap rajin sembahyang. Walaupun banyak yang benci, banyak pula yang caci maki, tetapi diriku tetap sregep ngaji. Aku rela korban harta demi kok nyai? Nyai tuwek-tuwek ngono kok. Demi ngaji ya Allah. Aku rela korban nyawa demi Islam. Amin Allahumma ya Rabba. Satu. Yang kedua, Kanjeng Nabi wala ya khaufu la mata'laim.
diwodo ora loro Kanjeng Nabi. Caci maki tidak sakit hati. Diundat-undat ora minggat. Niku Kanjeng Nabi. Satu kisah. Kanjeng Nabi dalam bertoleransi luar biasa. Setiap enjing jam 9 niku wonten pasar. Pasar niku sebelah kananipun rondo. Jadi nek jenengan sareng kula mangke tak didui. Niku riyen pasare Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi bakto subuh ziarah ten Bakek. Setelah ziarah ten Bakek niku blonjo ten pasar. Saderenge Kanjeng Nabi dahar niku ten tengah pasar niku wonten tiyang Yahudi alias tiyang non muslim. Lah kali Kanjeng Nabi diperlakukan istimewa. Padahal wong muslim niku tuwek, kere, elek, buta. Ayo, tuwek, elek, kere, buta. Wong wedok bisa. Ning tengah pasar selalu menghina Kanjeng Nabi. Muhammad ibni Abdillah tukang syair. Muhammad ibni Abdillah tuwek wong edan. Muhammad ibni Abdillah jangan diikuti. Muhammad duel elek, Pak. Tapi apa keindahan Rasulullah? Kanjeng Nabi nek gadah roti niku dimamahke, terus didulangke wong sing elek-elek Kanjeng. Kanjeng kira-kira umatnya senteng kali sari sakit betul pengen dadi besan korak dadi mesti disumpahi dadi dalan rak pangabah dadi godong rak panyuwek dadi banyu rak panyiwok dadi duit atusan mesti tak jibok ini nyumpahi mesti ngoten gini betul Kanjeng Nabi betul karunan muslim merga wuto merga merga rak didoyo bu dulang roti di mamah ke kalian Kanjeng didulang ke Al-Kisah Kanjeng Nabi Syedo. Perilaku ini diteruskan oleh Abu Bakar radhiyallahu an. Abu Bakar napa niku ndulang si tiang Yahudi niku wau. Lek tiang Yahudi kan jengkelke Muhammad wong edan, Muhammad tukang syair, Muhammad pendusta, Muhammad anak yatim, Muhammad tukang ana wedhus, dielek-elek. Abu Bakar sebagai moro tuane Kanjeng Nabi jengkel. Roti bantat sumpelke. Begitu sumpelke si wong Yahudi muni. Iki sinten? Aku biasa sing dulang awakmu. Sing dulang aku ora biasane kaya ngene. Wong biasane sing tekan gonku wis dimamahke. Subhanallah. Abu Bakar nangis lemes, Bu. Wong dielek-elek ning ngarepan kok disayang, dihormati niku Kanjeng Nabi. Mulo ngadepi wong kafir niku kalih. Ana kafir dhimmi, ana kafir kharbi. Nek kafir dhimmi itu bisa berjalan bareng kok. Wong Kanjeng Nabi yo bisnis ana kalane karo wong Yahu. Di melaku bareng gini apa mboten? Tapi nek urusan agama lakum dinukum wali yadin nek agamaku ya untukku agamamu ya agamamu urusi dewi-dewi selajeng nek Kanjeng Nabi niku nek ana mungsuh ya berani perang sebab mungsuhi agama jadi ana nggon-nggone gini apa mboten? Saniki dakwah ya nganggo musik nganggo penyanyi, nganggo vokal, nganggo lagu, nganggo lucu, ya tetep berilmu. Lho nek sakniki dakwah kok numpak jaran karo nggo pedhang. Allahu Akbar. Lho dikira wong kan lafar to, Bu. Nggih napa mboten? Lho kabeh niku ana nggone. Nggih napa mboten? Yang ketiga, Kanjeng Nabi niku lawi saja. Dolak karo sroko. Kanjeng Nabi jatuh ditolong oleh apa Kanjeng Nabi jatuh sroko gocai jubah Kanjeng Nabi. Pedang sudah terhunus. Surah kamu ni, mat, sopo senolong awakmu. Gusti Allah tumurun ke ayat al-ikhlas, tumurun sekolah langit langsung diwaca kalian Kanjeng Nabi. Pedangi surah koti, tiba. Lah cerita niki, nek kalau cerita ke nganggu lagu yang salah betul Bu. Jadi Kanjeng Nabi pun tiba, cekal jubai karo suraka, pedang pun ngeten, ajin di sembelih, Kanjeng Nabi diketak, sapa sing nulung awakmu? Terus Gusti Allah nurun ke surat al-ikhlas, niki tak ceritake nganggo lagu, mboten apa-apa Mas nggih. Dangdutan sithik-sithik mboten apa nggih? Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Tuhan itu satu. Tuhan tempat menyembah dan tempat meminta. Katakan Tuhan itu satu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ban akhira karamihi bila ilaha illallah dakhala jannah. Sabda Rasulullah dalam sebuah hadisnya, barang siapa yang pada akhir hayatnya mampu mengucapkan la ilaha illallah, ia kelak pasti akan masuk ke dalam surga nirwana. Al hadis au kama qala. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mengapa kau tuhankan manusia? Mengapa kau menuhankan benda? Janganlah kau mensekutukannya, janganlah kau menduakan dia. Alam dan isinya, semua ciptaannya, tiada satu pun yang menyamainya. Katakan Tuhan itu satu. Itu satu. Tuhan tak beranak dan tak beranakan. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Waduh ma'asyubi insyaAllah minal aminin birahmatika arhamar rahimin. Urip mati bangkit besok masuk ke surga dengan la ilaha illallah miftahul jannah amin. Allahumma sinamar kali sindikau kajian Nabi syariat contohnya sholat nikinnya tak terangke suwi pak babakan sholat hikmai sholat fadilai pun sholat luar biasa. Sinamar tiga sindikau kajian Nabi akhlakul kari karimah innama bu'istu li utamima makarimal akhlak. Intinya sholat wajib, zakat wajib, rukun Islam wajib, tapi akhlak yang lebih utama. Mari kita berakhlak sesama, hablum minallah kita akhlak sing sae, hablum minannas juga akhlak sing sae. Yen apa mboten awake dhewe seduluran antar manusia, antar bangsa negara juga antar agama. Nek cara Pak Menteri mbiyen persatuan antar umat beragama Kristen, Katolik, Hindu, Buddha, kepercayaan Islam kudu rukun. Persatuan inter umat beragama NU, Muhammadiyah, LDI, MTA kudu rukun. Kerukunan antar umat beragama dengan pemerintah, sebab Islam ala ahli sunnah wal jamaah mencetuskan hubbul wathon minal
Man, sithik kula tak wayangan. Sebab kula nek ngaji sore niku playon. Niki kula munggah jam 2:30. Saat niki mau 2:30. Nggih, aja ngasi awake dhewe mangke telat salat asar padahal garingi durung munggah. Nggih, kula nek ngaji dalu kadang-kadang 3:30 Pak Yai. Kadang-kadang sampai 5 jam. Garik ningali wektu terus yo garik ningali sang kok sangu. Ngenyek kokan. Sangu ke sithik. Mboten-mboten. Saya pekerja seni, jadi nek atine cocok, audien cocok, ngejek jam piro. Ning iki kan yo kepelanggaran salat asar. Nggih, kalau nanti ngaji jam 5 jam, nek jam 12 turun jam 5 pagi. Kalau nek temanggung mriko nek sing dalu biasanya sampai jam 1:30, 2. Kowe nek bengi. Tapi niki saya harus tahu, maka nanti dit jam 4:30 kudu medhun. Dadi wayangan karo garingan cukup 4 menit.